kana? Iya. Tone nanu. Kali esenya koyo ngapa? Kali esenya koyo ngapa?
Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingan ren tidak bayaran numpak taksi dewean opo ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani kelarasan mas alias kebetulan belakangnya kata rada kabotan yen purun mas enggal enggal rencangi takkan kan golek momongan niki blanja nopo Mbak Yu badhe pindah ampun kula mas sampean ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blanja neng pasar nganjuk senatian rondo engko bengi aku yo njaluk ning sabarang mas tuku gelang penting anting josu malang yo ben rondo dijamin kepling Ayu badhe tindak pundi kanthi ngangret tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani dito satu kinomatan wonten menika kita sawarga saking kula kabesar raka sami putra
maturakan wonten ing wekdal menika pasugatan ingkang angka kalih. Ingkang kebaraken madhanipun dening para kadang putra kebaraken godhoge pangcajapun menenem sak kebaren. Ingkang perang tadi ngelan Prabu Cereng Sergi. Emberke mila kados pitiki praipun kita samarga ngaturaken sugeng pinarak. Sugeng mersani kados titipun nanipun pagedaran. Lan iki menika talopen kita samarga nyuwun donga pangestu. Mugi akhiripun dening para kadang putra ngatur pangripur ingkang sagota pinanggih. Rahayu kali saking sambi kalau ngatos titi pun nanti pun Pak Gedar Roko sambi putro ngaturaken nun nun Boyo putro Roko Saboyo putro menyang saking sasana pusana kang sami lumampah mandring papan pagelaran agung. Nah berikut jadraning dening para kadang putra Andita Trongo kang merasa busana kepala jeritan cinondro saking mandro cepulorot yang cinondro katia lintang bimo seti sono pusono Allah mabak pondering papan pagedan agung nah berikut candraning dening para kadang putra yang biak yang biak cemelor candrani yang cinondro kadya selo blekini selo kang anan watu blekini kang kesumet gang katingal meramuk candraning cemelor yang cinondro kadya suryo kang lagi muncul kang lagi madangi jagat. Thank you.
Sapoyo Putro. Rafanyo Propondio yang jalan sergi ngerkso panjalu ambikal tindaing prajurit bangkarakin ngerangsang pinangan tentawi para brojoklono siwandono ikantuk kusumaning aja julup Dewi Songgolangit. Iya. Ninggih dumateng para kadang sedaya bodi kakung dalam tindak satengin matang. Mereka parisani dening para kadang putra ngembarken para jiri saking pantarengin. Para cipun para brojo kelono sewandono kang rikala sematan wontenaken arah-arahan saking gedung pantarengin ingkang jumudul wonten ing Kutharaja Kediri. Ingkang kederek dening para jurit 144 cacahipun kang semene tetrangga kang dipun pandhikani dening para brojo kelono sewandono kabegal dening Prabu Celeng Srenggi sak kembaran. Bila kata seperti kepala ibu, kita semarga ngantarakan sugeng pinarok, sugeng bersanding atas paripurnanipun pagedaran ing wasana. Para tanto maraga samboyo putra lumaksana makita ing baris. Bayak, bayak siap, siaga! Oh,
biyen manis pancen kowe sing paling manis nanging tutu ayune nanging tutu manis sing kenanggo prayan salawase pancen kowe sing paling manis nanging tutu ayune nanging tutu manis sing kenanggo brayan salawase muruh suarane angin kumlecik suarane banyu ambo terubuh suarane yen jinondro ketya bledek mongso ketigo anggawi gerising jalma anggawi kagete para kadang putra ingkang tajel lenggah wonten ing papan pagelaran jawi menika ateges suarane pecuk minangka piyandelipun risang bapa ingkang sami ngadeg jegrak jegegrek yen Cinandra kadya tugu Sinokarta. Pepasan dipecotake bumi sigar merapat gunung jungkruk segoro bakal asap. Apa maneh sapateke manusa bakal adur tanpa dadi pepasan bisa bedah kawah candra hatimu.
Katon gumur suarane yen cinondro katya bledek mongso ketika sumundeling antarik sesumunduling kayangan hanambel kagete poro Jawa Agung. Wonten ing kayangan sedamel poro dewa dewi poro aksara aksari poro widodara lan widodari kang sami tumurun wonten ing ngarsa padha. Sigra ngrawuhi sumbering gara-gara kritrakah kini-kini. Gara-garane risang bawa ngadep kuku sing tupa kang kemelun kang gandanya mangambar-ngambar tupa watara sak sira risang bawa ngabeki wonten ing papan pagedaran Jawi. Menikah teges Bantekari sang bawa ngundang beri bantayangan dadaan gendruwo elu-elu Banaspati hanomung gawi regenging sewasono. Risang bawa meminta marang anugerahaning Gusti kang gawi pepesing kodrak. Mugi angkini pun dining poro kadang putra ngatur panglipur kang samyo pinanggih Rahayu kalis saking sambikon. Sejatining rasa sak gondo, sak rasa sak jiwa kalis saking sabiko. Sun puji marang pangeran, sun puji marang pangeran. Mugi candraning para kadang mitra sami kali saking sami kolom Rogo Samboyo Putro. Thank you.
Thank you.
Sangat
Putri Kusumani Dewi. Tinggalan nilai
kang suwaragi mila monggo sami diuri-uri mering lestari kabudayan Jawi Bunda Wariyati ingkang mandhegani ketami asri padhepokipun Raga Samboyo putra ingkang paringan asma Baguyu Pandhe para kadang taruna Duh Gusti kula nyuwun pangayoman dumateng kula sak rombongan Raga Samboyo putra nindakake pakaryan menghibur para kadang pirsama Duh Gusti ingkang maha murah ingkang tansah krasa paring bebungah kita tansah ojo lali manembe nanging ojo among sawiyah-wiyah Raga Samboyo putra Raga Samboyo putra kaleso ing sambi kala Oh
noni nona nina tu menga mengo saja engkau nasik diwadeni lali neno nanu nginang karo ngilo kalau ngake
saya tresno tak sawakaton esami ing nuli prasetyo tan niryo kinggang saratmo pasangonmu mawar kuning kang kudu sumandhing pangajabku asil lahir terus sing kalbu Ra ono sing ancane
janjimu, janji bakal setia nganti tumeka pralaya. Tak gagas aku iki salah opo akeh akeh ora pancen bisa tresno tak calon nang bali yo tak enteni nyoto kowe tega mung kasih nalika isih nuwa ketresno nang isa sedina ping 1000 tumetes sing elomu ora bakal ngadhep panase atiku. Janjimu ora nganti sesasi yen lungamu besok bakal bali wayah jam siji bengi sliramu ngucap janji ora nganti sesasi bakal bali. Laila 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 nganti dunung rasa welasmu. Laila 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 ku remuk mikir sliramu moga isih ana tandha katresnamu aku bakal lila nunggu tekamu. Pranyata kowe tega mung kasih nalika isih nunggu ketresno nang isa sedina ping 1000 tumetes sing elomu ora bakal ngedem panase atiku. Janjimu ora nganti
ati sesasi yen lungamu besok bakal bali wayah jam siji bengi selirahmu ngucap janji ora nganti sesasi bakal bali laila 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 nanti tunungi rasa balasmu ora sah nangis laila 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 atiku remok mikir asliramu sing wis ya wis moga ise ono tondo katresnamu aku bakal lilo nunggu tekamu aku bakal lilo nunggu tekamu